tubruk. Nak maca layangnya ya mbak? Oke. Konjok Pak Bagong Darmono wonten pangkliran kantor Bapak Heri Wilujeng lenggahe kantor enggal wonten pendopo Joglo Pendowo. Iki Joglo iki jenenge Pendowo. Joglo Pendowo. Kae jero kae ya wis enek filosofi wayang ana panakawan ana Pendowo 5. Kuwi dadi manunggale kawula karo Gusti sing jero kana. Leres. Elok ta? Luar biasa. Iki enek filosofine dadi Mas Heri iki tung Jawa ora dilalekke, mula insyaallah berkah barokah amin Allahumma. Amin. Wong cilik direngkuh disui ya, Nak. Nggih. Kula nggih nemoni kantor kepala desa sing kados ngeten nggih nembe ten sekaran. Ha iya elok ya. Elok. Joglone ya apik, sing pelapone ya rampung. Nggih, heeh. Sesuk karek sesuk tahap sesuk kuwi nggarap kayak gedung-gedung sing lawas tengko difungsikan dengan baik, didandani ya ta? Cocok. Endah dagane warga sekaran ya. Lah ya, engko nek pelayanane sansaya satset, sansaya becik, semangat baru. Heeh. Heeh, iki rong taun lin jabat dadi lurah bismillah. Iki minimal awake dhewe 2 taun iki jek sowan rene, Mbak. Mimin Mbak Apri. Saben taun ring kita ngoten mriki tasih kalih malih. Oh. Ini welinge Pak Heri engko Pak Dalang karo dagelane aja mundak ning kepara kudu disudo. Ya. Oke, masalahnya dulur kok. Dadi kuwi kaya wong pajak mobil kok karo motor kene. Saya taun lawas saya sudah dadi malah mundak. Wong ya karo adine lanang dhewe ya ora apa-apa wong aku wis kaya masne karo Mas Heri iki. Bayar ora mung angka to, bayar ora mung angka to. Betul. Oke, kok ngapa nek tidak pandai bersyukur ya kurang. Wah, pinter tenan. Sithik ana dicukupkan ya Gusti Allah ki malah paling ridho sing luar biasa dadi mudah lancar berkah lumintu. Betul. Jas tenan. Lho, kan. Oh, kan ora bersyukur nggih mun entek nggih Bu. Ning nek sithik ana nek setiti iso dadi daringan lumintu tekan anak putu. Waduh, lha iya. Ini ngeten iki lho nek Pak Heri mendatangkan seorang bintang tamu sih. Mesti ono isine sing luar biasa. Jenenge Banci Syariah kok ya ngene. Banci Syariah. Mas kula namung donga mugi-mugi dados kantor ingkang berkah kagem melayani mengayomi sedaya warga masyarakat sekarang. Amin. Kula nyuwun lagu Aja Lami Sale Ninggalkan Tresnan. Kagem Pak Biki, rombongan mugi tansah pinaringan kesehatan laris terus. Amin. Saking kula saksi kesenian RW 6 Bapak Yono. Siap Pak Yono. Siap Pak Yono. Pak Yon, Mbak Nuwun. Nggih. Aja Lami sik ya. Nggih. Aku nyuwun suarane Mbak Wida. Ayo Mbak Wida. Mbak Wida saking Purwodadi. Mbak Widayanti Sulistianing sih. Ya. Dipun sepotin apa ngaten Pak Lim? Anu langsung mawon. Ini penjaluke kathah kok. Disepoti ngangge intro gendinge mawon utawa lagune nggih. Nggih. Yo dibukani sik, monggo. Bonange Pak Harso. Yo kaya apa? Dados.
Nuwun ya, Mbak. Mbak Apri. Dalem. Mbak Wida iki nadyanto sinden yen duwe sampean gaweane ning omah. Lha sampeanipun menapa? Buka kos-kosan. Wo, oh, luar biasa. Kos-kosanipun khusus wanita apa pria? Khusus ya pokoknya sing ngersake sing penting kabeh ora dienggo bab sing tidak senonoh. Nggih. Sing penting gelem bayar tertib ra membuat keonaran. Betul, kos-kosane ana rong perkara. Menapa kemawon? Sing istimewa ki nganggo AC. Ingkang kamar mandi dalem. Nggih. Oh. Kuwi. Ingkang setunggal. Sing siji ya nganggo kipas. Kamar mandi luar. Kak kaya kamarmu ya, Le. Nek aku kae pancen tingkat 3 to kae. Kamar mandi dalam kabeh. Ning tamune tak kon tidur di luar. Tak jak prihatin kok, Jas. Dadi malah lesen ning lemah ngono kuwi nek ana demit-demit ana sing bareng sing anu malah ngerti sik dhewe. Oh, alah. Sak-sake wae. Hatine wong Jawa. Mbak Ampri, Mbak Mimin. Nggih. Iki urung lega nek Pak Lurah sekecamatan sing keparang rampung kuwi urung diaturi munggah rene. Oh, nggih. Iya tak? Dasaripun menika wae Pak Bolali sampun kondur. Oh, Pak Bolali sampun kondur? Sampun. Alah. Pak Gunting sampun kondur. Oh, alah, nggih ampun. Nah. Sampun Pak Haryanto, Mas Beni. Nggih, matur nuwun Mas Beni, Pak Har. Ya saiki terus iki wae ya. Nggih. Penjaluk-penjaluk. Iku layange sing akeh kok. Ana sing ngresake lelakon ninggal katresnan kelawu saking seksi kesenian RW 6 Bapak Yono. Ya diaturi, diaturi no wong seksi keseniane ra diaturi kok awake dhewe esuk ra ora entuk sarapan kok ra iya. Monggo aku tak nyuwun anakku wedok sapa? Genduk anggun tak suwun jumeneng kene. Ayo. Monggo disepati, Cok, disepati. Iya, Mas. Sepati Mas Tato. Nah iki. Kadang bocah ije ulagang ya disepati men semangat. Ayo. Mbah. Mbah Kakung. Mbah Kakung. Apa ra iku wis menggelambir banget kok ning ta. Jane ya ayu mung wedake ra nemplek kan ijek wedak anyar iki rung sesuk. Durung iso menyatu karo muka kuwi lho. Mulane nek bar Daud ki mulih raup se. Daud gundulmu. Kok Daud? Sinden ki apa mestine sing dipeni kok Daud. Ning Daud ya ra apa-apa dengses. Wong jeneng ajur ning panggung ki ra ya ra mesti nek pas ning panggung artis nek bermasyarakat waya ning sawah ya ning sawah. Betul. Waya arisan ya arisan, waya tilian ya tilian, waya rondo ya rondo, lha jeneng ra mesti. Tahlilan yasinan ya apa mestine. Jatah aku semu bengi rondo. Aku absen ping 3. Apa sing paling seneng nek rondo kok Pri? Lah ngapa? Dirombong wong sak RT iki lho. Ngancani melek. Ya wong sing rombong. Demit no. Nek wong ya mikir ping 13. Dianggon asli pundi? Kula asli Tulungagung, Jawa Tulung. Tulungagung. Nggih. Pun kagungan pacar? Dereng. Durung dereng. Dereng tenan. Dereng. Jare infone kok info sing kula tampi saking Mbok Bakul sinambi woro kok ingkang ngendang kok ngesir panjenengan. Nggih kan dereng tapi dereng pacaran. Dereng pacaran nembe sik sira. Enggak boleh pacaran, maune langsung nikah. Loh, enggak boleh pacaran. Rungokno kuwi iki sing ngendang iki kuping maune langsung nikah. Nek pacaran itu dosa. Dosa. Nek wong pacaran wong loro sing enek siji iki setan. Setan. Enggak boleh pacaran. Aku ya ora pacaran langsung gabrus-gabrus aku kan langsung gabrus apa perlune aku. Lah kowe kae tetek kok, Mbak. Ora ora yang-yang. Kok tetek iki. Dene disekake 10 menit ya wis. Apa lho telek jagongan iki lho ben mau gibah kesuwen ra ya ora apik to. Eh, disemangati anake wedok anggun kuwi. Semangat anggun. Wene ana ilmu-ilmu supaya sok ben iso lulus aman lancar ora enek pambengan iki piye carane
tur iso dadi sinden idaman ngono. Sing ati-ati berarti kembang kuwi agek mekar-mekar, agek mekrok-mekroke. Heeh. Uh-uh. Mesthi akeh kumbang-kumbang tawon sing bakal ngencup seliramu. Lah, kowe saiki orientasimu ning karir sik. Nggih. Hmm. Engko nek karirmu wis settle, wis stay di tempatnya, kowe lagi nintingi pria, aja mung waton bagus, syukur bagus pasuryane, ning luwih utama bagus atine. Nah, Mimin kuwi lho berproses ndok Anggun. Mbak Mimin iki ndek ben berproses saurunge ana duo Mimin Nampri iki ndek ben iki melu aku ngetut ketekan weru kono. Durung iso sambulan Jawa. Neng cakruk. Nggih nyinden. Dirubung laler. Iya. Nyinden. Sampai saku dirubung laler. Sadurunge ndereke Pak BG, Lek Min kerjane ning bank. Bank napa? Bank Ju. Aku ki kan sadurunge dadi jiran kan aku kan batang. Lah ning ketok ya. Iya. Anu memori zaman lamane ya apik ya. Memori zaman ning Bang Jo yang apa? Oh, jaman anu cicik-cicik kan negarane Mas Mas tenan. Pak Desa Timin. Kaya ngapa coba? Panjenengan paring kelek Sukimin. Coba. Iya, mau. Pak Desa Timin ngasih icik-icik ke Lek Sukimin. Alon-alon ya, no. Alah, telek. Sakit banget. Saploke bar bulanan iki awakmu. Aduh. Oh, alah. Bulanan setoran kok piye? Bulanan. Lah kula tekon Mbak Rizki niku, Mbak. Mbak Rizki nyun sewu, Mbak. Nyun sewu padha-padha le wong wedok siklus bulanane pripun? Kula lancar, budhe kula 28 hari ngono. Aku kok petang saya kok grejeh terus ki ngopo aku? Deres banget aku. Kowe iki udan mbeyen ya, E. Ayo le. Ayo. Oke, ya, di zaman kenangan yang penggung ya. Ben anu sih, muga-muga renek garuan ya. Pun gak ada SIM kok. Surat izin mangkal. Iya. Cik, rak lu, ya. Yuk. Towel, sukanya towel. Iya. Nempel, maunya nempel. Iya. Cowok zaman sekarang memang susah dipercaya. Oh. Garuan. Lari. Eh, alah. Malah ketemu pelanggane. Ngomong. Kowe Mas Tato kuwi lho senengane. Mas aja lho kok kaya Mas dijegoki barang. Intine ngene nduk ora masalah profesine. Profesi itu kan kamu pilihan to. Ning sejatinya orang hidup itu berproses. Iya. Ana sing prosesnya setahun, rong tahun, ning ana sing 5 tahun, 10 tahun lagi menjadi sesuatu. Nggih. Upama tapi apapun prosesnya itu tidak akan pasti suatu saat biar memetik buahnya. Oh iya, ngono lho. Entah kapan ngono lho. Jadi jangan kan kok suaranya biasa kok laris banget suaraku apik kok aku gur ngene-ngene wae. Jangan pernah takut. Setiap yang bernyawa pasti mempunyai rezeki dan Gusti Allah ora bakal kleru bagi rezeki nggo umate. Wis yakin kuwi. Aku ayu kaya ngene nyatane kalah karo Apri. Ning Apri enom nyatane kalah laris karo aku lho. Laris, laris jenengan. Lah kowe larise mbok tawake kok, Mbak. Tak sedakohke. Malah Pak Lurah ngeten kok ora ditutke kirap, Bro. Usaha itu tidak akan mengkhianati hasil. Kaya dene warga masyarakat sekarang iki. Pak Heri iki sithik-sithik dilumpuke berusaha supaya iso gawe cuklo. Nek saged mawujud saya ngaten. Iki tidak akan mengkhianati hasil. Iki nggo kegiatan apa wae, rembug desa, kegiatan seni wingi pitulasan ya wis gayeng. PKK ya kan nggo catatan sejarah. Mung kari iki awake dhewe iso ngrawat dadi Mas Heri mung kari 2 taun sing asta dadi lurah. Perjuangane bangun pendopo iki ket Covid lho Lik. Lah iya wis dibangun ya Jas. Nggih apik ta? Luar biasa lho kula. Mbok omahmu digawe joglo ngene iki Mas Mimin. Omahku lho. Heeh. Nggih, kedepannya seperti itu. Oh, ngono rencana ya. Nggih, dados public area ngono, public space ngono lho Jas. Waduh iya. Aku wong wedok dhewe kan ya nek bengi ya takut pengen ditemani. Wedok. Yo nek gur mas-masanku sing ilang nek ngatek kehormatan terenggut ra ono sing jaga. Halah doyan kowe sapa ta Lek? Atase bintang tamu ning sekat lho, bintang tamu ning sekaran ge jebule geleman lho jebulane ngene rak yo asor derajatku. Sing gelem nyerak kowe mayit ya. Tenan iki mak jelem iki. Ayo lagune. Ninggalkan tresnan. Tiga irang irama ya. Oke. Nah, oh, telu malahan telu. Nganggo mesem ya, no. Yang ngendang Mas Bontot. Wah. Ya Mas Toyo. Bontot. Yang ngendang jaipong Mas Bontot.
Kot, ya lah lu. Kot, Didik. Pindah ya lah. Pergi. Pergi. Merah payu Didik. Ya Mas Bantut pindah diri. Soalnya lek kali Mas Didik kan buat nanti latihan. Oh. Lek kali Mas Bantut. Nek karo Bantut ini hampir tiap malam itu latihan. Separing. Oh ya maksud. Nek karo Bantut ini pun kemistrinya wis setuk. Caranya wis kawin musiknya kali hari ini. Kawin. Alah. Geng. Musiknya karo lah suaranya. Belah beli tanam. Nek ngono iramone aku rangarani ya pri. Ge. Wis manut karo. Anu antarane wis biasane nek kowe latihan wong loro. Heeh. Ayo ngono. Wong nganti tekan subuh le latihan. Ya. Solae piye ngono lho, kridyane botot iki kaya ngompong apa. Nganti subuh kok dur ngeplaki kendang. Alah, cantrik. Ayo. Ayo saiki aku wis manut karo kono wis digarap ngono. Engko ning aku njaluk kudu nganggo anu jaranan barang lho. Jaranan. Iya. Wong ki nek lagi jatuh cinta ya le. Ayo. Mbok yo nyawang to. Gun sampean njaluk monggo Ayang Bontot ngono. Lah nyawang ayo. Kula panggile Mas apa? Oh Mas. Oh iya iya iya. Oh iya iya iya. Ayo Mas. Masyaallah. Ayo Mas. Masyaallah. Yo. Oh,
gondok anggun, wong gondok ambrik. Seneng ngisor. Alah, Dik. Nyenengke ya. Besok lak kerokan. Lah iya. Pak BG. Pripun? Lali janjine, Pak. Oh, nggih. Nggih, sekedap nggih. Nggih. Ngene iki enten mundhutan wacane sik. Saking Mas sinten iki? Saking Pak sinten? Pak sinten? Pak Marmo. Pak Marmo nggih. Oh, nyanyi dhewe. Nggih. Lali janjine. Oke. Oke. Dikantari wong loro niki men nggih, sing lenang padha padha lenange ra bakal meteng. Kejeme. Apri. Aku kok malah anggar bingung. Nggih dituruti ya. Lali janjine monggo. Langsung monggo mumpung Mas Botot sik ning gone kono. Ya yuk, dadah sih.